Lengleng ramyan ingkang sasangka kumanyar Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'il mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri tambil lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Kanthi nika manis harming pambudi kawula nuwun dumateng sangyaning para sutrasana ingkang satuhu Srudarsana, para pepundhening tuhu kinabekten miwah paran para pangembati brojo satriya negari kusumani bangsa Marhayanggul dating jigadri satu Mahamet berbudi dharma, para alim, para ulama, para kiai, para daing hormati mandhapipun dumateng sagunging para tamu kakung semana putri ingkang satuhu kinurmatan. Purwakani ngatur kanthi hanginaken panca indriya sawetawis sumangga para rawuh kawula dherekaken sami ngraca dhateng budayaning Ponanganggo sinawung ngaturaken puji syukur kunjuk ngarsa dalem dating Kang Bagung Allah Subhanahu wa taala. Awit saking rahmat taufik sarta hidayah ibu katiti kaliyan punika duta tamu saged silaturahim saged pepanggihan samanadi coro toto upacara wisudan tali dharma boyong basuki ngunduh pinangantian sekalian wonten bali semanipun bawarsi Ibu Suprapti kanthi manggih rahayu wilujeng. Sholawat sarta salam mugi tekalimpaken dhumateng uswatun hasanah Nabi ageng zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi panutur mati sayektos kita rantusan bijak wonten ing dinten yaumil kiamat. Para tamu mradhapa dawuh saking njani puning kesetu pamugati Bapak Ibu Warsi wonten ing kalengganing punika wonten ing dinten Kamis Legi Surya 9 April warsa 2021 nedya kepareng entas pitulus Maharja Suta miwah ing siwi boyong basuki ngunduh pinangantian sekalian Bagus Suprapto Jawiyanti sampun kemareng Jatuh Semaning Ayu Aldianti Nurasih putra putri jadi Purwa Nyarban Ibu Sumini sakilatan Gayam Ciplek Kendal Kadipaten Ngawi. Awit saking nugrahane Gusti Murbaiduwati kanthi tata upacara adat widi-widon pahargyan pinangantian kapurwakan adicara ngespisan iki pambuka kalajengaken adicara wisudan tali dharma jangkep. Waosan ayat-ayat suci kitab aturan jangkepan sajengipun tanggap wacana adi mulya kapurwakan atur pangandika pasrah saking keluarga agung kakini pisan Bapak Nyarban Wah Ibu tanggap wacana adi mulya kalih atur pangandika pambagya hayu babar pisan nampi waruyan pangandikan panampi pasrah kibar kirap kesepisan mau kalih jakapiran sesajengipun wondene pratandha adicara paripurna risangat mojo pinanganten kadherekaken Suracara Pagung iki sampuraken kunduripun sagunging para tamu mekaten sanggih para tamu menggalaksi taring toto upacara wisudan tali dharma
para paring parami jinawurida pangrengga busana saking keluarga agung naluri wedding Ibu Robingatun pangrengga busana campur sari purnama ugi karo badhe Jogadi Darasmara minangka pengendarining swasana. Bapak Ibu saged sala lenggahan kanthi nikmating gayun sesamaning budi miwah karsa. Nuwun. Lir sapating sun tumiling kangulati puspita medem pendah ingkang warni Handrahingkang puspitarum kasliring samirana mring sekar gadung gas kandahanyo maweh raras renaning driya
ring Purayagung bali wis semanipun ingkang kestu pamugadi Bapak Warsi miwah Ibu Suprabdi lumadhi kadi curmaiwahan tinar buka semanipun Lisang Talangpati sakembaran Putri Sadomas jajar kali kepareng hambedol wujudipun sekarat di Pancawarna kayu klepu Dewandaru Jayadaru minangka sarana hamapak rawuhipun risangat muja pinanggih kalih ingkang parekandhuh basuginipun ingkang rama sekaliyan Ibu pangrengga busana saking keluarga agung naluri wedding Ibu Robi Ngadung kepareng hangandi sawanipun Risang Talangpati sakembaran Putri Sadomas lajur sisih jajar kalih arsa sowan ngabiyat ngarsa panjenenganipun Bapak Warsi sekaliyan Ibu para paring parwi jana wirido mugi kepareng sameta pelokipun kenem para kadang singgah kala singgah pan suminggah durga kala sumingkir singa hama sing suku sing sirah singa tenggak lawan kala sing buntut padha sira suminggah baliya mring asal negi Risang Talangpati ya manggala suba kepareng sameta kadherekaken Putri Sadomas lajur jajar kalih sowan ngarsa panjenenganipun Bapak Warsi sekaliyan Ibu mangerta wijiling pangandika kula sowan hasung warta hangupati wahyuning utami kembar mayang dewa daru karaning pala krama tindak tomo tutur luhur puji dikwantuk karya dangu ngrantuti sambi
abdi Pancawarna kayu klepu Dewa Ndaru Jaya Ndaru minangka sarana hamapak raipun sangat mojo pinanganten arsa kapasrahaken dumateng Risang Talangpati sakembaran arsa tumuju wonten ing wisma pesanggrahan Wisma Palereman esma separahangan di swani sangat mojo pinanten kalih arsa kawunduh basugenipun ingkang Rama sekali ibu Bapa Pujagung Bapa Sahri kepareng sameta pelok barang mandang hambiwadra jegaripun sangat mojo pinanganten kekalih arsa kaundhuh basugenipun Rama sekali ibu yen Sinandra candhane kadya maesa bayangan samaptaning gati upacara wisudan kali dharma risangat mojo pinanganten jegar saking wisma pesanggrahan ya Wisma Palereman kaliyah pindharaping Jalanidi satindak kendel jamarang lumaksana andhut wiramani gedhe parang tinabuh para kadang abdi kaneman campur sari purnama musik ingkang para sedheripun Abah Punasir sarjana seni kanthi tatak tanggung jawab risangat mojo pinanganten jalune Bagus Suprapto Jawiyanti wis kepareng sameta hametik musuh nedeng megar saking adan gayam kendhang Kadipaten Ngawi nenggih kusmaning ayu Aldiyanti Norasih arsa kakanthi manjing diwaraning sahandaping Taratakagung sambung tuwuh jaripun ingkang Rama sekalibu Bapak Warsi sekalibu Suprapti sampun kepareng sameta hanampi rawuhipun risangat mojo pinanganten kekalih dumugi wonten sahandaping Taratakagung kadya inelak lampahe Bapa Pujagung Bapa Sahri kepareng sameta asung pakurmat dumatengipun sangat mojo pinanganten adicara boyong basugi para handika tamu kepareng ngadhiraken jumeneng sawetawis hadirin dimohon untuk berdiri Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Ya Nabi salam alaika Ya Rasul salam alaika Ya Habib salam alaika Salawatullah alaika Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah asyraqal badru alaina wa'tafat minhul futuru isla husni ma ra'aina
anta samsun anta badrun anta nurun fauqa nuri anta iksiru wa qoli anta misbahus suduri Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika ya Habibi ya Muhammad ya arusal khafiqaini ya muayyad ya mumaddad ya imam al-qiblataini Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Bapak Ibu kadherekaken sikit selenggahan cantuko kang mulya ing pinggiring Narmada. Us ndungkap wahyaning mangsa kala us ndungkap wahyaning mangsa kala dumawa ikut bratsake panguwasaning Gusti ingkang murbaing dewadi sapa tangguh sapa weruh kacarita nalika semana ana titahing Gusti kang asipat jalu dalah sifat pawestri ingkang sumedya netepi jejering agesangan si alaming madya amastuti lolo jaring para kina ndak pinundi-pundi satula sitaraja mulatadi endahing budaya tulus budya teges budi andaya ingkang tuwuh saking sing penggalih wonten tulus salining pangesti ingkang tumuju marang kaltamin pinaringake karani sangat mojo pinanganten kanthi jengkar saking sasana palereman marak wontening sasana panganti gabluking kembar mayang ingkang denunggulaken nyarengi tumurun wahyu sih palakrami ya wahyu sejati titi pralaksitaning adicara wisudan tali dharma boyong basuki Aris sangat mojo pinantar sosminja sinduring kang rama sekaning ibu sang laras moyo meminta nugrahane Gusti kemurubeng dewadi
yen kapan kuwe kapan yen angel angel tan kena di kumbas arto maturan nduk ya Bayam tondo ya lulus Raharja tan manggih pambingan sakara-kara lampahing tata pacara wisudan tali dharma boyong basuki ngunduh pinangandian ingkang sampun merasaken menjadipun Bapak Puja Gagung niki menjadipun Bapak Sahri
Awit saking nugrahanipun Gusti Murbaiwadi saha panjuru pangestu Njasdaya para handika tamu kakung miwah putri. Pawiwahan kawistara dereng marang jangkep kadidi kaki soni bisa tutusna bapa nyarban sekani Busumini dereng kepareng rawuh sampun maring berkah panjuru pangestu dumateng sangat mujo pinangandian. Mawandan nyuwun senjata pitulung Bapa Lasdi sekalian Ibu Yani. Bapa Lasdi sekalian Ibu Yani kalau suwun tindak wonten wisma pambusan wisma Palarman nganti semanipun kaki saha nini besan Sutresna Bapa Nyarban sekalian Ibu Sumini. Nduk, apa ya? Asung mangkurpat nawing kaki nini besan Sutresna paringi biyung ngaturke lancaran sarung jagung nggih. Lancaran sarung jagung naturake. Monggo para ngadang pranaturaken. Monggo, Cak. Rondo ya
Ndanipun Bapak Lasti sekali Bu Yani ingkang sampun kepareng hamapak rawuhipun kaki saha nini besan Tresna. Ngono ya ya. Nduk. Apa ya? Pendhani Bapak nyarban sekali basa meningi meja selatan gayam kendal ngawis kemarapuhana ing sasana pawiwahan yo nggih. Wis toke dawuh. Pawiwahan wis kemaring jangkep. Wis toke dawuh ya. Dikanthi ngaturke adicara pamaos sing ayat suci. Para tamu kakung mimah putri nglajengaken tata upacara wisudan tali dharma sasampunipun pawiwahan jangkep pamaosing ayat-ayat suci kitab Al-Qur'an ingkang kepareng kamaos njadipun Bapak Ustadz Suyono. Para ramu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسماء قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذا هم عليها قعود وهم على بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد يتوبوا فلهم عذاب
والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ صدق الله العظيم. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadaqallahul azim. Mekaten Sang Hyang Pratama menggal mati dikadi coro pamaosing ayat-ayat suci kitab Al-Qur'an. Ing sampun keparengawos menjadipun Bapak Suyono. Mugi-mugi punapa ingkang kawaos kala maos satemah saged maning wiriyatin ngawiyat mesateng Ambara. Ketampi ngarsanipun Gusti Bagung saengga angrahana setetes ndaging ora samkasipun kesepamugadi kali sing rubeda magbeg jumulit para madya ing wasana. Adicara dat ingkang winastan sungkem pangabekten kalajengaken adicara Gunakowi Pagembul jadipun Ibu Robi ngatun saking keluarga agung naluri wedding mugi kepareng samekta jenggaripun sangat mojone nedya sumungkem tansah angengidung pamuji. Jenggar saking sasana palenggahan piniji linepas punang calan pas punang ingkang duwung saking hangganira sangat muja pinangantian nedya sawan ngabyan ngarsanipun nama sekalan ibu kanthi hangnaken trapsula minggahing tata krama lampah dadap angin kopodo repepeh pindo soto metarengan asto hanguncup sangat jening grono gya hanggus pangipun ibu lan romo ciptaning grori sangat mojo pinanganturaken sembah bekti kunjuk ing pebundeniro apa tamarmaniri sangat mojo pinanganten tansah ngabekti dumateng ingkang romo awit ingkang rama ing sampun kepareng hangukir jiwa raganyo nenggih ingkang rama ing sampun kepareng nyekapi kabetanipun wiwit kabetan lahir saha batosipun nenggih ingkang rama ing sampun kepareng gula wentah risang tanaya wiwit alit ngantos alam kadewasan ngantos dewasanipun sang siap mojo pinanganten menang mengagem sebatan sarjana sujananing budi dene tansah mahamari kelu dumateng sang ibu awit ngengeti kalamun ibu titahing Gusti kang kinacek lan cinaketing Gusti yekti ibu ingkang tuanggung langgeng sedar mantum praputranipun wiwit ingkang putra masih wujud wiji sejati sampun parengaken tarak brata wonten guwa garbanipun
Mila winastan sang ibu garbini putra Mawa Candra Dasawari sangang sasi sepodina lawase. Rob Kanjeng Rama sekalian Kanjeng Ibu, mugi wonten lilanipun penggalih ingkang putra Byanti Nurasih ngaturaken pangabekti. Mugi kuncuk wonten sandhaping pepodo singandika ngaturaken pangabekti Rama Ibu. Nggih. Putraku bocah ayu lan kowe bocah bagus. Sira ngaturake sungkem pangabekti marang aku bapak lan wis tak tampa ya nggih. Ora liwat puja kan pangesmu ibu kake tampanono. Putraku nggih bocah ayu Aldianti Nurasih. Gawang-gawang isih ana ing padoning netra ya nggih. Nalika kowe isih ana gendhongane ibumu. Kowe tak kudang tak liling besok yen dewasamu bisa winengku satriya kang bisa ngayomi marang uripmu. Jebul saiki wis dadi kasunyatan iya nggih. Bapak lan Ibu wis paring panjur pangestu. Piweling Rama sekalipun nggih. Sing pinter ngono tepi marang darmaning putri sejati. Madhep mantep nindake pakarti kang luhur. Kanthi tetekun agama suci mesti bakal katekan. Wis garwis aja gawe kita penggaling Rama kayan Ibu ya nggih. Rawat sinamar yang himo asmara semu sunahare rereh denya tumurun lir kepalang malang tumule Yai untuk pangandika ngadhawu pun kakang aso ngaturake guna kaya marang Siadi mura Siadi sampun kakang kene ya Yai nun ngestang ngadhawu asung guna kaya dumateng sangat muja pinanganten putri nenggiri sangat muja pinanganten kaku arsa tumungkul madanipun Ibu Pertiwi. Palukon lakuning lekas lukita linuting kidung kacar kucur guna kaya ya kacar kucur tampa kaya jumbuh kelawan piwut satumrap kang mangun danagu jroning gesang jejodohan menika
wajibing priya kedah angayomi angayani lan angayemi wajibing kakung kedah paring gunakaya dumateng ingkang garwa minangka tandha yekti nyekapi kabetanipun keluarga paripurna risangat muja pinanganten jalung aturaken gunakaya tumunten tumuju wonten ing sasana Andrawina muja tangan pralambita berat samadhi wigul ringan samadhi jinjing menawi tiyang seni nyebataken omah gendeng tak saponane abot enteng padha tak lakonane pawitanipun sangat mojo pinanganten nggih kemaring manggun banaku Badaya yuarnan nira sulahira winggit lir hapsari Sang Narapati Sari lir widodari nurun anakku bocah ayu bocah sing setini-tini ayune tiba sedeng nduk Citra ndok dawuhmu apa ya Basuki kang Denesti Widodo kasno tumusana ing dina iki nduk paringi piye tinimbalan kang kestu pamugati Bapa Warsis kan Ibu Suprapti lumantar danipun Ibu Robingatun keluarga agung naluri wedding nduk ngono ya yo ya apa nggih dari Bapa Warsis kan Ibu Suprapti kagungan hajat apa dina iki kemareng boyong Basuki ngunduh pinanganten sengaruni yo nggih sing kepareng dadi manten sapa yo Nak Mas Bagus Suprapto Jawianti kang wis kepareng jatuh krama salah sawijining kenyongkeng kepareng pinilih asmane Kusumane Ngayu Aldianti Nurasih nduk putra putinen Bapa Nyarban Ibu Sumini Miji Soatan Gayam Kendal Ngawi entuk Gayam Kendal Ngawi ya ya lumadine ngadicara anut sataning adat widi-widi kemarin kasembatan lulus ora ana alas sawiji apa muga-muga pinanganten sekarone antuk marang wahyuning jodoh keluarga ing kemarin ngabangun dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah wiwit saka ing donya prating delahan Allahumma
Allahumma. Bapak Ibu saking Gayam ketinggal sami aras-arasen. Napa Bu? Apa kokean sumbangan? Alhamdulillah. Nduk. Apa ya? Nerusne lakon, Nggir. Wektune ya wis ngang sekawan. Tanggap Macana Adimulya kampurwakan atur pangandika pasrah saking keluarga agung Bapak Nyarban sekali Ibu Sumini. Kalenggan menika ingkang minangka duta wacana mugi kepareng sameta tan kantun kunjuk kantor panjenenganipun Bapak Nyarban sekali Ibu lingkar saking sasana panggamiliji jumeneng minangka pangapit sang duta wacana. Keluarga agung saking Gayam kasun paring berkah panjur pangestu dumateng sangat mojo pinanganten lumantar putu sesarengan. Duta wacana saking Gayam saking keluarga agung Bapak Nyarban ingkang pareng badhe munandika sasana pandhawara kasumagaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa naghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim amma ba'd. Wa ila hadratil kiram dumateng para alim saha para alim ulama, para kiai ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Dumateng sesepuh pinisepuh ingkang satuhu kinabekten saha dumateng para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, wabil khusus panjenenganipun Bapak Warsi sekalian ibu ingkang tansah kula hormati ugi. Boten kata lumpen inggih menika dumateng Raisul Auqat ingkang tansah maringi wekdal kangge kawula inggih menika makili panjenenganipun Bapak Nyarban sekalian Ibu Sumini wonten ing wekdal menika Bapak Nyarban sekalian Ibu kanthi bombong ing manah dereng saged matur piyambak wonten ing ngarsa panjenengan sami hanamung inggih menika lumantar atur kawula amakili atur panjenenganipun sekalian bilih wonten ing enjang menika panjenenganipun sepindah ngaturaken salam pramila kala haturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dene kaping kekalihipun panjenenganipun Bapak Nyarban saha Ibu Sumini bilih wonten ing wekdal enjang menika hamasrahaken temanten kekalih utawi putra kekalih dumateng panjenenganipun Bapak Warsi sekalian Ibu Suprapti pramila kala pasrahaken wonten ing dalem menika anggenipun anggebyur wonten ing kekeluargaan menika kantun masa baranga anggenipun paring paular-ular kados pundi ampreh saenipun anggenipun milai
kekeluargaan menika boten wonten kesalahan utawi kekirangan punapa kemawon kula kinten tesih ngajeng-ajeng inggih punika nasihat saking tiyang sepuh kekalihipun khususipun lan umumipun dumateng masyarakat ngriki mugi-mugi paring paular-ular lan paring nasihat amreh saenipun. Dene salajengipun kawula minangkani inggih menika sesulih saking pangombyong penderek temanten saking Munggur Gayam ingkang langkung kuwatah sanget menika ambok bilih inggih menika wonten kekirangan samudayanipun solah bawa khususipun dumateng keluarganipun Bapak Warsi sekalian Ibu lan umumipun dumateng masyarakat ngriki kula minangkani talange ngatur nyuwun gunging pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Dene salajengipun kula minangkani talange ngatur nggih menika penderek temanten saking Munggur Gayam bilih ing mangke sampun paripurna adicara menika kula sak kanca nyuwun pamit mugi-mugi doa parestu panjenengan sami wiwit dalem menika ngantos panggenanipun piyambak-piyambak kalis rubida saking punapa-punapa semanten ugi keluarga saking panjenenganipun Bapak Warsi sekalian Ibu ing mangkenipun inggih pikantuk rahayu wilujeng boten wonten aral satunggal punapa Allahumma amin. Mekaten kula kinten atur saking panjenenganipun Bapak Nyarban sekalian Ibu Sumini pramila sepindah malih nyuwun gunging pangapunten ingkang sakathah-kathahipun khususipun saking kawula ambek bilih wonten kirang saha langkungipun anggen kawula ngaturaken khusus saking kawula pribadi nyuwun gunging pangapunten. Wusana akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.